aksara Jawa. Si aku tak drama. Sampeyan drama Mbak. Sayang esi opo selawase yo mung kowe kane opo kowe sing paling tak tresno ini opo tak joko tekan matiku mati eme opo mung kowe ra ono wong liya mati ini apa biar takok ini apa kayak kalian satu lagu ada Aksara bersama Kalijogo tuh. Iya. Kalijogo adalah murid daripada Sunan Bonang. komit ngerti ngapal Campur Sari Kalijogo. Murid daripada Sunan Bonang. Ya. Umume manungsa ditakdirke bepasangan ojo nganti kelaran Gusti nyiptake ati ben iso ngrasake dicintai nyaman nyanding siramu Kalijogo sayang esi opo awase nyomong kowe kowe kane opo kowe sing paling tak tresno tresno dene opo tak jaga tekan matiku mati eme opo mong kowe ra ono wong liya terima kasih Pak Agung sekeluarga.
pal